apa di? Penan nih. Ayo dolanan. Enake dolanan apa? Boh, Kekayaan. Renean. Ayo dolanan. Ayo. Ayo engkle. Siapa takut? Gas toh. Gue dia sing golek watu. Iya. Gue juga sing golek keleweng. Wis kenapa penak iki? Ya wis ora apa-apa. Wis nang golek watu di. Iya. Ki nek watuan. Piye ya? Oke. Watune sapa sing geber? Dhewe wae sing geber. Aku ora iso. Kowe asli. Ae. Wis. Ayo wis dadi. Ayo. Reweng endi? Oh, tak sing golek. Aku. Oh, aku wis pegel. Ya wis. Kon golek sing enak gelem kok. Ya rewenge. Iya. Ya, ayo. Ayo. Tumpeng palayung kampreng. Aku sik. Wis Aku ayo. aku. Ngeri dhewe. Ya. Mati. Ora. Ayo mati iki. Wis aku metu. Pokokan anu numpuk. Aku iso. Halah pisan kok. Iki Garis sih. Wes, ya. Aduh, udahku. Ayo, Titi. Ora sengaja. Saya buyar we kok Titi.